Ya bos sing guri iki aku ora kenal e. Gedhe dhuwur iki. Nggih. Nggih, niki warung ring. Monggo. Mas Pur saking TPRI Surabaya. Nggih, rawuh. Nembe kemawon rawuh, monggo. Inta. Mosok Pak Kades Waru nek saged nderek Pak Kades. Pundi Kurejo. Nggih, monggo. Ayo Inta. Oh alah. Inta padha pegelino. Derek Pak Kades Kurejo mawon, monggo. Pak Kadesku, Pak Kades jejel. Monggo. Nggih teko pinarak ngriku nggih mboten napa-napa. Oke, meja 12 kirun cilik. Sabar nggih, kirun cilik. Sabar. Apa Inta? Apa kowe tresno tenan? Oh Inta. Piye ku sampe Tresna bunda nyoa keran yen aku ku sampe ya piye oh Inta aku maling aja nganti lali menengok oh Inta dengan jak rasa ayu sok teko ning omahku dina siji songo loro olu telu pitu oh Inta piye ku sampe apa mengko wiwale mau yen mali ku sampe aja nganti keliru ya Inta bakal tak tokke aku pamit kok sampe aku piye oh Inta Jok kuwatir sebekal katamu jengkimu rijengku
Jare tenan jebul digawe guyon Mas ya Mas Marsudi tenan sing mari disanding kandhane ayo ya yo iki gendeng walu-walu bangsa sikra yen dulu kados para ati yen ambarum sok ora arum pancen nyoto panah buwe anoti aramo saya cedak ayo kanca suka suka